wabarakatuh. Sallallahu Rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kami ini pelajar taska di Persada Nurul
telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping papat ngamal anutin ilmune dadi tanggung jawab
fi asyani wa tarati al-fatayati ratal alamin ya uwailal ni wal karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beri hormat